Lek. Gila bakul pocah. Iki yo ngutus. Bakul ki ngutus. Bergogok li bergogok, moto-moto ki ya yo disopani. Yo jenuke ketok yo aja lho. Kenapa awone ora apa-apa? Ora apa-apa lho, ora apa-apa delok wong delok. Wong sing olah-olah ngono kuwi ora dijan. Diperkopok. Ora doyan ki ora usah dipangan, tak pangan dhewe aku ya kurangan. Kono diseneni kene seneni. Ora diperkopok. Arek cuwili-cili e, Mbah. Ben dadi akeh. Lah wong kono ki nek pengen ayok iki njoke diakeh to. Sing nyer mamah ngono ki piye lek? Gulane setengah kilo luwe. Lelepan kan gue apa? Nanti gue. Sekarang bahkan terkenal di mana-mana. Kudungnya kacar. Kudungnya kacar. Kudung kacar. Gue nanti lujoi. Kudungku apa lujoi? Kacar, kacar. Menerima pesanan. Menerima pesanan iki, guys. Pesanan, guys. Kucur. Kucur, guys. Kacire kudune coplok, guys. Kudune coplok, guys. Iki nek ora roh ki diombe darani jurah. Jurah, nek gak jurah ya teh manis. Ditumplek, didono. Sah. Rasa medun. Iki gak dilesek oleh engko. Anu maksudnya di wancal kerontokan nasin-nasin sedep ngono. Kerontokan blabar pisan. Lampin. Iya, aku itu tak suka izin tak ngulap kompor. Apa tak buat anggulan lo belum mbak? Aku lap sih. Kasar dunia mungkin. Kau ireng lagi dua. Kau ireng lagi dua. Apa kamu balik aku? Gua bodohkan bubal lama. Bubal mumbro, kok tumbai. Nih, kau ayo pas bubal korong. Hello, pelai. Wes tumbai. Iki wae sapa wae mesti wae mak. Iki jenenge wong mantu, guys. Sing kesel, sing rewang. Kuwi banyu kok gula, Mang. Kan pokoke kompor iki. Heh. Mati. Tengah kok napa. Jadi,
Nanti kelambe ini ya. Kita tokin kali. Kurang nyakep ya sih. Rintengan. Jenenge kulane yang kecil. Langsir apa kok lagi? Kak anu, kak kelihatan nek langsir. Lho, sitok ora popok iki. Sitok e wis di apa? Ambeni, guys. Kilo wis mulai pemanasan. Tenaga dalame wis ditokno kabeh lho. Huk iya. Biasane lek kami cincing-cincing. Dasare parak nang mendhuwur ngono semuan deh. Yo cincing-cincing dasare parak nang mendhuwur. Markise coplok, guys. Sujune kok ora nang jenang. Aku mengroh yo cok. Gak nang kulone. Ngesrini wati yo. Apa di sini apa ya ada kita ya? Ulah sampai goyang nih. Saya nyekeli orang gelem nganduli. Jadi jadi roke jadi punya gak. Saya roke lagi nih. Jadi sendiri rasa rokan. Tambah kemudian orang tipe jawa palang kok kita nasi. Dalam bawa itu kita sisi kan. Apa anggere selasar ini? Iki utang to apa? Separo-separo. Belum bisa tapi waktu ini ngurus ini juga. Ngarep Jadi pun ikat kita ngoro yo, jubat dayo. Ora enak ya nek yo kuwi. Wong kuwi kaya mateng kok. Padahal memet sesuk kae jenenge mateng. Oh, kelakon. Modele yo. Kok ora apa-apa. Wis ora usah wis tok ae kuwi gentenan. Wis mateng. Oh, yo wis aku sing ngene. Kok. Lah iki tak iki. Curi kula nang isorno. Ora malah ire bareng. Bedel-bedel. Sumben. Tak cincengin, Lis. Kuwi lho mulai cinceng-cinceng tenaga dalamnya ditokno kabeh. Kilo bit, Mbam bit. Mbah tim bit, delok bit. Olah yo. Yo sesuk lek nek delok lah. Walah, kotos kuwi pokoke. Tak kendali yuk.
Lek ku engko ngono kuwi dip langsung dibunteli plastik cilik-cilik ngono kuwi piye lek? Apa? Jeneng. Heeh. Plastik kemleleh panas. Ya dileres. Enggak dileresi maksud e. Arek dibunteli lungguh. Gak nek njukuk i ben gak telat. Iya jenenge kena di plastik. Walah. Ora. Plastiknya sampai plastik kae maksudnya kayak separonan apa kanan kiri bolong gak apa-apa niku lho. Nggo nang meja maksudnya ben gak wis bayar. Yo tiler. Irisi terus didelek nang plastik ngono kuwi lho. Gasik wis dadi. Engko ki ngaleh ngulon. Lha mek yo dianu luas kaya tau rene mek. Dadi anjeng yo atah buntelan siji atah tok. Napa meter kumpi jatuhnya dua ini, mana mau jadi kelihatan? Gak iso, ora iso. Kita ini kok agak iso. Bocor mono kok enak. Ora iso. Batore murah, orang ini mangi mesti. Bolong apa tempatan ini mana? Pokoknya sedang ora iso. Ora iso sendiri. Rasa nanti sengkut tak? Seorang arah. Tapi engko dijumput nombe dhateng ning sate. Anu lek pen ngelojone kering ngene entonge sarehno. Kuwi jane nyupen kuwi sing nyupek kuwi kok. Nyupek piye? Kanggo nenekan kuwi kok. Nyaham, nggih. Ya, pisan e dadi pen. Ya ngono lho. Wes. Wes urung sajen. Wes kok sajene lho lho Mas ketemu iki kok. Lho, lho. Ewa mantu nganten apa kerupuk rambut sajen itu. Saya tukang kelas sampean untuk sajen. Yuk, ini nak kene dua urai karek ya kamu. Ya. Nganten buat pak kerupono. Eh, kerupuk nganten diri kena sajene jaluk rokok Marlboro sing abang. Iya, kuning ono. Iya, sing jaluk Surya. Kuning ono, kuning ono. Ada, bu sajen. Ya, sing Surya juga enak jaluk. Kuning ono, ini aspinah lo. Anu rokoknya apa kowe? Biasa. Marlboro sing jaluke sing abang mau sing putih kok gedhe kok.
Allah wassalamualaikum. Wis. Ya. Patah tutul. Jane aja dibuntel sik yo. Kiler. Padha poro aku. Gak, maksudnya ki ben adem ben ora ngringet to, Nduk. Nek nek bar ki kan jek enak dipangan. Kiler kalu jeng pendek enak miring. Yo. Ki gak aku piring. Wah, iki pancen aku iki dine anggen pantes. Ngopi mbok pangan bar sesu saiki. Iya, yo kan ojo. Lah iki diteplok yung rumi. Gak lagi gegeden meng. Iya, lah ini diteplok yung rumi. Ini anu nek entuk nambangan ben enak. Susu-susu. Piring-piring. Gunane nah, sadem lagi dibuntel. Heeh, kok nek wis tanginane langgek dibuntel. Anane jamur iki panas-panas. Iya, panas-panas dibuntel kuwi. Ngono lho yo. Loro-loro kayak piring nanti. Cok-cok godongin cok-cok ndak tapi kok. Piro, kurang sok itu. Entan wonge piro wis kiri. Dukun nganten. Ya lah kok nganten. Sing makene nang kono klo piro wonge kok nganten. Ra iso ngitung aku. Nang jowo sapa wis kan mugi nune nopi lek siah sri lek cam. Lek Ramini yung mah aku mak 10 tak wis sate ngene payo godhonge eh mber gak bedah wong kak itik kok larang men kowe yang rumi ya siapa tadi nih mendi parahnya nanti hilang ya anget nek dak nek panas e gedhekku kena dadi wingi wis turu urung ngomong lagi satu menit tok ilek iya 11 lek kuwi ora tak pikirin pengen jilid iki kok 11 kalau maksudnya sing nang kok ora tak mang ditakoki detik ora lek apa rene ora lah aku anaknya aku gak paham kan kok aku apa takok ana nek detik kae gak sedo iya heeh kok aku gak paham tak kira etok-etok e makane aku ya etok-etok muni ngono kuwi teko kene dimbek-mbek sripit wis tuwek kok etok-etok ngarep mangan kok penak terus maca ayu lah yang ini ngakon Rono kemis Rene kemis Tosri ini kemis kan Rono mangan terus rebo ini ki Rono ini awan-awan rebo-rebo saiki opor busuk ben di lunem kurang papa teh itu ki empat ya dilongi lah kau iki lho iya kuwi. Kuwi ya kan ditunjuk meh kok ucet kurang kok.